Terus pundi napa maksudipun salat setiap waktu, Mas? Kula ningali ceramah teng HP seorang ulama, alangkah indahnya ketika kita bisa salat itu setiap waktu. Terus pundi caranipun nglampahi salat setiap waktu menika? Nggih, cekap semanten. Alhamdulillahirabbil alamin niki bab umum nggih, bab salat sing sak temenane kula kalih panjenengan wingi-winginan nika salat malah arep-arep ganjaran nggih. Niku atos-atos panjenengan. Salat arep-arep kepengin petuk Allah. Tapi alhamdulillah Allah nakdiraken kula kalih panjenengan saniki salat gur nglugurna kewajiban atas perintah datuwa. Lah niku nggih. Salat pun boten kepingin kepanggih Allah malih krana niku kebutuhan fisik kita. Salat niku olahraga wong Islam. Maka setiap gerakan mengandung kesehatan. Salat menika. Lah salat menika dos pundi secara 24 jam. Nggih mboten kiraaken mampu panjenengan salat sebanyak beberapa salam sampai 24 jam. Salat syariat ditetapkan oleh Allah nggih 5 waktu menika. Zuhur, asar, maghrib, isya lan subuh. Lintune menika sunah. Ajaran sunah sing wajib niku nggih mung 5 waktu menika. Salat menika kan ajaran melalui Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi langsung dipanggil oleh Allah bertemu sak fisike untuk disampaikan ajaran salat niki. Nah niki atos-atos panjenengan Kanjeng Nabi sak fisike diceluk langsung dateng Allah, diparingi umate diberi hukum ajaran salat. Langsung niki lek ayat-ayat lintune menika Kanjeng Nabi melalui malaikat Jibril, melalui nggih napa? Melalui wahyu-wahyu menika. Tapi salat boten saged dikatakan boten wahyu nggih. Langsung dipanggil Kanjeng Nabi bertemu zat tuwuh menika. Dadi langsung salat meniku. Langsung bertemu zat. Maka panjenengan kalih kula saapik apapun kelakone ning donya niki tanpa salat boten diterami ten Allah. Lah niku nggih. Namung niki sampean pun ngerti sesungguhnya salat niku langsung Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bertemu zat tuwuh langsung zat tuwuh niku sang pencipta. Ah niku nggih. Angsal salat 5 waktu menika. Lah napa ingkang ditangletaken Mas Herman niku wau salat terus pundi Mas? 24 jam. 24 jam. Salat 24 jam menika salat meniku salat syariat nggih fisik niki. Ngadep nggih ngadep ten kiblat. Eling. Wis napa malih? Ngadep eling. Mantep. Nah niku panjenengan kudu ngoten panjenengan umbah-umbah panjenengan napa mawon ingkang laksanaken kebutuhan sehari-hari termasuk kerja. Sampeyan mun eling tok sampean. Ya apa carane eling? Awal belajar nggih sampean berselawat, bersuara. Mangke Allah ingkang ngatur panjenengan sesungguhnya guruipun panjenengan zat tuwuh menika sanes sing ten ngajeng sampeyan ngeten sanes. Sampeyan selawat, sampeyan masak, sampeyan selawat, sampeyan mususi. Mangke sampean digerakkan datang Allah diarahkan untuk sholat me eling tok. Lah niku eling sampean niki ibaratnya lek pun mlebet ten mriku terus Mbak Tri piku ngoten. Nggih. Rana napa tandhae pun panjenengan lek pun Islam sekujur tubuh napa sing sampean tedha berapa barang sing sampean tedha niku salah setunggale kadang lali.
Niku tandhae sampean salat salah setunggal sampean ngadhep ten Allah. Napa malih sakniki zamane HP. Nulis-nulis genah salah satu huruf pasti mboten kesaut. Baik di belakang, baik di tengah, baik di depan. Lah niku tandhane tiyang ingkang salat 24 jam. Rodok lalian tapi mboten lali-melali. Pasti eling. Niku tandhaipun panjenengan salate 24 jam. Mung eling tok. Mangke lek enten adzan salat 5 waktu sampai dadosaken setunggal. Ilinge sampean, ngadepi sampean, gerake sampean sampai dadosaken setunggal melalui ten syariat niku mangke salatipun sampan jenengan boten secara syariat malih krana Allah ingkang gerakaken menawi ditakdiraken fisike sampean iki muter. Nggih namine muter nggih ten awal menika panjenengan ngadhep ten kiblat ten ngilen sampai didamel nggih ten selatan ten napa timur ten utara. Nah niku tapi sampean niku mboten saged maca napa-napa. Dibuat berputar niku karena memang huruf mim adalah nggih Muhammad niku yang di dalam diri sampean. Semua alam niki terciptakan dari Nur Muhammad. Maka kita didadosaken saksi nggih kados niku. Dadi intipun salatipun panjenengan boten enten sing semerap kecuali Allah sehingga Allah memberikan rahasianya. Seperti niku wau salah setunggal sampean salat sewaktu sampean baca suratul Al-Fatihah kata ingkang sing sanjang amin ngoten senajan sampean iki salate piyambakan. Nah niku Mas Herman, tondoh-tondoh orang yang salatnya 24 jam. Tak mungkin salat syariat 24 jam mboten saged. Mung eling tok krana kita niki nggih dituntut kebutuhan kehidupan sehari-hari termasuk ekonomi nggih termasuk kerja menika. Nggih Mas Herman. Nggih dadinipun salat menika Allah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika asal perintah langsung dipanggil langsung, mboten melalui ayat-ayat, mboten lek lintuh-lintuh menika melalui ayat-ayat, melalui malaikat Jibril, beto ayat nggih melalui nggih menika-menika, tapi salat meniku perintah langsung dari Allah pun arep-arep kepingin ganjaran walaupun disyariatkan panjenengan lek salat kudune berjamaah. Nggih sampean lampahi jamaah menika walaupun boten khusyuk sak benerane tapi sampean lek jamaah insyaallah ada beberapa detik atau berapa menit sing lali sampean salat inggih niku sing diterami dhateng Allah. Napa ingkang menawi ditangletaken malih boten enten. Nggih dados sing ngertos nggih bahwa sejarahipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam asal perintah langsung salat meniku bertemu langsung dengan Datullah. Nggih pun ngertos nggih. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.